Mulai. Masa awal iki tak keleren kok tekan lontong. Kok mulai. Oh. Kok gelem Wonge buru-buru, wonge lha piye? Dek, apa ndagage Dek buru-buru iki wong wis sore aku mangi kok mbruro ki mang tak sempat-sempatno rene ya tak kon kane le. Kok leren sih le, tak tukok-tukokno kocahan apa tak tukok-tukokno apa. Gade. Lontong lho Mas iki tak kandhani leren sih. Lem wong iki lha piye? Ya Allah Gusti. Tuh ado-ado rada imangan. Lah wong kono ki buru-buru ki wong iki lu manggap nggak padiyo mbek aku nggak padiyo ngekekno seseran iki mang kudu nagage dadi ndek ngamu. Kurang lho cara mono ki ndek iki mang ya urung anu ya teko dok ngono ki langsung. Iki terus piye sing mangan sapa? Tukono piro akeh? Iki canggung. Gak apa-apa. Jaki, mandor, Licing. kowe. Piye jajal? Iki terus piye? Kekno nganu. Kekno kuwi engko nganu Dik, engko kekno nganu Dik kekno Adiem apa Mbak Yun? Apa nganu? Ya kayak kulkas e. Kulkas. Pangan ngantek 6 dino. Kok yes. Kok apikmu? Ngergo larang lho nih, iki politron lho. Ini kena itu tuh, betul-betul bakar ya. Kalau taman buntung. Iki lho. Ora muga-muga. Politron kowe delok iki politron iki paling. Ya Allah ya Allah Arifin. Timnas super. Mbah wong aku yo ora nyangka, wong aku ora njaluk kok. Aku ki karaktere wong iki wajahku ki ora wajah fakir miskin, wong wajahku ki wajah nganu. Tuan takur ya aku. Ya dikeki kok yo, aku ora njaluk yo, apa aku gak tahu apa njaluk karo sedulur iki babar blas aku gak tahu. Empati mereka aja, mereka kok empati kepada aku dikarenakan Pak De dagang rujak, iya. Dagang sing rujak. nyatanya jenenge Jaki to. Iya. Mau tak bisi. Leren sik ya Mas. Gede. Malah belas ya lagi mau Bose wong pengen nang gawe nang buru-buru. Iku yo juga iku anyar. Ini hanya sekitar pirang ton, semua ukuran gede. Ini ukuran yang paling gede, 3 juta. Masa? 3 juta. Yo. Anu nanging dhewe wis kandha bojone kok. Wis kandha bojone, tak kandha bojone kan yo. Ora ndelok kontene mesti kontene Indorate wis ngomong. Mas ngomong. Wis oleh. Oh, aku jenenge ndek iki wis rumah tangga kok ya. Beda karo dhisik sik gondal gandul. Ngono ki ngekeki dulure ya ora enek iku, ya ora enek masalah. Iki kudu wong loro. Lek guang, lek nani langsung balas ya. Moga-moga dibalas Gusti Allah, tambah limpah lancar sikile Dimas ya. Empuk. Iya ngene iki. Balas. Niku setrome piro nih? Sithik setrum. Apa betul itu Bapak cekat kuat. Kuat. Kuat ada iki coba kamu. Kayak stabilizer. Jeneng iki aja mbok kamu. Wes duwe iki lho. Ini dia man. Anggo stabilizer. Kok stabilizer apa jenenge? Iku stabilizer jenenge. Nggo apa? Iki nggo ben kuat. Kulkas kuwi to. Iya. Anjene iki stabilizer. Kayak sesuk ora iso masang to ngongkon kancan priu lho. Pri apa? Gak satu ke es Mas. Gak satu ke es ini ya toh. Iya, aku tuku es 3.000 kok. Aku bendino tuku es 3.000 1 bulan berapa? Berarti 90.000. Aku yang njaluk kan rambut tukok-tukokno. Ini kulkas bermanfaat. Bermanfaat ya bermanfaat, nanging wong jenenge kono kono ki yo karo dhuwit. Iku yo gampang kok cek-cekan. Iki digenti lego iki kobong. Mau diganti pisan kon dandani wong.
Memang. Tapi banget iki. Konten denyo. Kok yo. Dong aku ora njaluk kok kencang piye lho. Wong ndek iku buru-buru semangat sam. Biasane iki sote nggih pidho ki rada anteng sebabe wektune banyak lho iki mang yo ndadak wonge lagi bar nganu. Bener nyoteng mangan ya tapi sore yo lesu lah Mas. Walah ngono kok perkara mangan ngono kuwi ndak enak ndak kurang lah ngono iki. Wong ngono ki yo wis tak pangane sing dobel-dobel ya. Mau tak pangane kabeh. Mana dulure? Tak pakan mangan dobel-dobel. Siji. Dene terus tanggal-tanggal kono. Alah, Gak entek kowe. iku. Tange kare kowe. Engko Iya. anakem kei sitok. Nuwun ya Allah. Anakem kei sitok kuwi. Muga-muga berkah barokah lancar rezekine. Mesti Mas super damai. Tak kira kaya kulkas elik kulkas lah kok. Kulkas biasa ngono ki lho. Kulkas sakmu gedhe iki sing ukuran gedhe iki ukuran tinggi dodol kuwi. Kulkas sakmu gedhe. Yo. Kulkas iki lho iki lagi kanggo sekitar 2 tahun mbok piro dhewe. Barang sini 5 tahun. Cek gris iki. Nang Dandak Mas. kulkas iku tek priyone wis rusak. Priyon iku dandan priyon iki yang priyon iku adalah pendingin dari kulkas iku kan priyone iku tek rusak anjane yo dandane larang. Lho sik mingis-mingis ngene kok. Iya. Makanya akeh kulkas itu dibuaki ngono kae dandan priyon iku padha karo tuku anyar. Iya. Dadine nek iki kae isih normal. Ojo omong ae, aku ki teng matur nuwun. Kok ora gelem matur nuwun. Wis ndi aku. Senengane. Wis ndi aku ning kontene ngarepin mang. Ndak karek matur nuwun kok emoh. Konten wis matur nuwun yo. Heeh. Iki baleni neh. Yo. Iya. Ngakno ponakan. Cuk ben nek lahiran ben lancar. Kabeh yo tak dongakno ki. Sehat, mbak Indah Rate. Hmm. Aku budi anak lanang. Iya, sebagai pengganti dari penerus jejak Nek lanang perjuangan. kaya Arifin, nek wedok kaya Mbak Indah. Jejak perjuangan, estafetnya itu harus ada. Wedok lanang enggak apa-apa, yang penting itu diajari mergawe. Sehat. Oh, mergawe nih. Yang penting sehat. Sehat. Diajari mergawe, estafet dari kanalnya kan tetap eksis di bidang entertain media sosial. Jadi ganti anak dia itu sedang jadi penerus itu rene, harus meteng, dijiajos ya meteng petang bulan. Wih deh, ya wes lanjut mama. Magrib aku tak magrib sih. Iya enggak. Aku tak ngene. Siap tak pangane sik Iya, engko. tapi tetep tak ngengei iki. Engko tak pangane sik, bose tak mangan iki lho engko. Wes tak magrib sik. Nyari. Ini tadi kan orangnya kesini kan ya, para ponakan gua tuh kesini, gua dikasih sama kulkas ini. Lah kan jumlahnya 4 orang. Dimas Arifin, Sake, Mandor, sama Licing. Dibisikin sama bini gua nih, yang si Jaki kameramen tuh bisikin. Nah, Saya Mas, aku ya singgah dulu ya, ini mau gua beliin lontong. Bareng ditukokno lontong, yang gue buru-buru ki. Iki lho ditukokno lontong sajiagat iki. Wonge murid. Nggak piye wong ngono buru-buru. Lah sampe iki kae mangan sapa terusan? tak ana sapa? Ana Dewa ya. Engko. Yo. Heeh. Tak mubeng. Sing telu iki ana Dewa. Sing telu. Sing iki iki ana Kang Anem sitok. Terus ki aku sing jare tak tangan. Ya. Nek sampe tak ana Dewa lho. Dan kowe kan. Terus lak netek.
Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lho maturun lho. Oh, cintanya. Waduh, yo. Arep iki nekat teko wis. Kaya udan ning wayah rendeng ya andani. Ngene rek. Wong ku yo ora iso diksi semua dari segi udah prediksi. Sama sekali guys, gua nggak minta sama sekali sama ponakan gua nggak minta sama sekali, bener. Gua itu nggak pernah manfaatin dari saudara yang punya rezeki lebih, enggak gua sama sekali. Gua itu punya prinsip berdiri di atas kaki gua sendiri. Kalau nggak pincang, kalau sakit asam urat ya akhirnya gua berdiri ya tetap kaki sendiri. Dia sendiri yang punya inisiatif, punya gagasan kok. Makanya gue kalau dagang rujak ya, kalau musimnya musim seperti ini kan, musim apa itu, kemarau kan, habis terus gue jualan di jalan, habis terus. Ntar kalau udah musim penghujan tiba, biasanya gue pusing. Gua cuma 7 keliling, 100 keliling pusing gue, bener. Baru keluar trap. Hujan nggak berhenti loh. Dagangan mah masih banyak. Gua tungguin, gua nggak bisa keliling kan. Gua tungguin hujan mah nggak reda. Akhirnya gua bawa pulang, itu masa ringan. Wah, masih banyak kan dagangan. Sampai rumah gimana nih dagangan, gua kan bingung kan. Sampai rumah gimana, kulkas nggak punya kan. Gua kasih makan sama kambing gua banyak nih di belakang nih, makan aja loh, ruginya udah berapa. Bahasa Indonesia neh tawan wedhus Saiki yo gak lebokno ae lah. Sekarang itu kalau kau punya turah-turahan, tiap hari mah gua ada turahan lah, dikit-dikit mah ada turahan. Tapi kalau gua yang jualan nggak ada sama sekali. Ini orang nih kalau dagang mah sering bawa pulang tuh entah nanas entah apa, nggak habis. Lebih ya lah, aku nak tutul dibiarin gitu aja kan, sampai paginya kan udah. Aku nak tutul kan kayak remah kayak ya, buai. Kayak remah. Entah kalau punya gini kan, dia orang itu membagi ya. Kalau pas dulu dimintain, Mas tolong sih beliin itu sama apa kayak tanda. Cuk nang irunge sapa? Mikir utang dah kunda. 20 tahun jajal. Mikir utang, mikir apa kok ya. Itu kan nek tuku kulkas kan kena es rasah tuku. Gua esnya tuku nang aku, kengko kena gombe ya listrik. Anak kleru ning meripat. Nang wesi dituku kan terus. Kleru sing. Cangkemen diki. Kleru ning YouTube. Seneng apa ya, seneng tau? Seneng ya, aku malah seneng. Ya Allah, malah haripin sing memenuhi keinginanku ya Allah Gusti. Aku orang jaluk kok, aku pernah. Selama saya tidak pernah merepoti siapa-siapa. Gak tahu aku pokoknya jaluk-jaluk semua. Bapak, yang Dede sing ngerti keadaan Pak Dini kok. IKI kok. Atas pemberian dari keponakan saya mengucapkan beribu sedikit, berjuta-juta sedikit, berjuta-juta itu, bermiliar-miliar ya sedikit, triliun sedikit. Saya mengucapkan tak terhingga atas pemberian dari kulkas ini kepada saya mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada yang pertama adalah keluarga Super, ya kan. Yang kedua adalah keluarga Barongan. Mengapa kedua-duanya saya sebut? Karena kan sudah menjadi keluarga, sudah menjadi satu ikatan keluarga. Kalau orang berkeluarga tentu
dari kedua, baik itu istri maupun dari pihak laki-laki, wanita pihak perempuan itu kan harus memberikan apa-apa yang diberikan oleh saudara, baik itu saudara dari pihak laki-laki maupun perempuan itu kan ada apa ya, ada suatu hasil dari usaha mereka itu dua orang. Jadinya ya saya mengucapkan terima kasih dari kedua belah pihak. Dari mereka ini wong loro. Ya saya mengucapkan. Kalah ngurep nangis. Nangis apa gak nangis iki lho mripate nganu beleken. Tenan yo rene golek kowe. Tak sangoni Arifin takoki leh wonge. Diseneni makane. Oh, tak sangoni takoki leh wonge ngene. Diseneni mak aku terus, Dik. Aku pengen nyangoni, aku lagi duwe. Tak sangoni 50 tapi cuman kaya ngono tak rene tetep tak sangoni. Kondang mergawe jenenge lah wong wayahe mergawe mergawe iki ora usah dikongkon. Engko wis wayahe petuk dalane mergawe ya tetep engko petuk dalane mergawe ngono enggak tekno cangkeme mam tak ngono. Saiki sukses dengan kowe. Ya ngangga Iso bales. tangga tekno cangkeme manem aku. Ya iki nah tak gawe 50.000 nganu nggo ono nggo ongkos nggih nggo ongkos nganu kendaraan. Ya mengapa kok Arifin iki kok ora kan ya akeh meko sing kelet aku kok Arifin ancane iki wong cilik iki gandengane aku. Ya liyane iki kan ora sak omah. Ya itu cilikane ora ning kene, cilikane ning kono ning kampingan. Mak Arifin tok sing gelem rene iki Arifin tok cilikane. Wong Arifin iku ya memange cul cilik iku memange ya kelete ning aku. Kaya anake lek kurang. Wong aku nganten anyar iku tak lagi wong lagi jenenge nganten anyar kan punya ingin dua-duaan kan mengumbar hawa dingin dulu menunggu lagi metu kelawang aku cicit-cicit ini kok mak barang tuh aneh itu aneh ngomam wong moro-moro kok gue no wangis memangnya yo cuci lagi karo aku deh tadi nih deh gue yo chemistry ini sampai aku untuk jadi anjane sampai aku ya punak-punakan liane uga enek wong anjane ado-ado. Mereka rido kaya Bayu, aku gak pernah. Ya adoh kok. Terus adoh gak pernah. Terus laket kaya Arifin gak. Uga Arifin kan sak omah mbek aku. Tinggal Pani nyupir. Pani budal esuk mulai sore. Cilikane kan nang kene, nek Cilikane Alina ning yo kene. lae ning kene tapi dhek kecine nang Ngok Merah. Dadine yo ndek iki ya enak ikatan untuk cilik yo mari-mari tak ungkline tak anu mari-mari tak jaman dijaki. nguwi. Oh lah yo yo. Kuwi yang aku ndek. Dadine yo Wewek suling golek entung. Ya Allah. Terima kasih. Celuk yae. Melok mesti. Terima kasih, alhamdulillah Mbak Bang Matur cukup suwun bahagia ya, Mas, matur suwun. dengan pemberian yang bermanfaat untuk kedepannya. Saya berusaha bahagia sekali. Kata-kata saya tidak bisa mengungkapkan suatu kata-kata yang tidak bisa berkata-kata lah pokoknya dalam hati saya cuma haru. Haru. Ya coba ngini sana ya. Memangnya yo ngene iki kok. Aku ki memangnya orangnya yo style saya seperti ini. Aku ning jalan yo padha koyo ngene iki. Suka ndak ada dek jenenge setting-setting ndak ada. Gak tahu sedih. Iku ndak ada. Nanti segini iki style saya. Makanya dari semua pelanggan saya itu baik dari mulai anak-anak sampai bungkuk wong itu tuh seneng be aku. Orangnya nganu, wong ya ini wong. Jangan itu. Malah gak ada perasaan, malah gak tahu sedih. Enggak, saya tidak punya
hati ndongkol ambek sedulur ambek sapa nek kok ambek sedulur ambek wong liya kuwi barbar aku ngono kuwi kan duwe piye-piye kaya Guring-guring gak menit. apa orang yang suka marah itu Nek kon ki omongan itu ini. orang yang suka marah itu kebanyakan umurnya pendek dikarenakan apa tensi darah mereka itu selalu naik dan naik atas tensinya darah itu akan pecah pembuluh darah akhirnya Lagi ero to lek gua Mudar. ngomongane koyo ngono. Aku yo lagi ero yo. Aku dhisik yo. Minggat kok kene. Minggat padahal lembar yo goleki yo sami. kleru neh Gak ngono yo, omongane tok sedulur lali. Barang mau ngopo lali. Terima kasih, begitu saja ungkapan rasa saya dalam kesempatan yang baik ini. Semoga semuanya dari keluarga kami sehat walafiat. Akhirul salam, wassalamualaikum. Keluarga kami dan keluarga dulur-dulur. Akhirul salam, Sehat kami. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Wong dadah kok karo tangan goblok toh. Lebih Roh dadah apa ora jane? dadah. Dadah. Dadah kalau tangan itu tutup dadah jeneng. Kandhani guru-guru. Tangan ngono. Iya, guru-guru iki jane mblondrokno karo murid-murid nganti sampai saat sekarang ini ajaran sing ora bener iso didinggo wong akeh. Wong dadah kok pakai tangan iki roh dadah apa ora? Aku anggap petuk kancaku. Dadah. Ada jawas ya. Tadi ini kimi pengguna Wek Damis. Sudah, begitu saja ketemu lagi dengan gua Ngejak. Sehat selalu. Vlogger tua-tua keladi ya. Semakin Ampun, tua bosen. itu semakin banyak yang mencari. Wis ampun bosen nggih ningali vlog hari ini. Terus nggih. Vlognya gua Ngejak yang jelek ampun bosen nggih. Kalau kok panganan wong tutno kan iki ya ora panganan kok. Wong asli pikirane gambut ngono-ngono kuwi ya pengen ndelok-ndelok sing ora-ora kadang-kadang kan ndelok film porno kok kowe ora ngajar ngono kuwi to. Ndelok aku ae, tek panganan boseni nang tek ngene iki ora. Kandhani, masalah apa? Ngene iki tutup panganan. Kan jengkelno kowe to. Film. Acting. Daripada ndelok film porno malah kowe tersesat jenenge kapek. Merusak moral. Aku ini blokir. Sekian dulu, terima kasih.